Terima kasih Pak Juli. Pripun, Mbah? Apa? Pripun? Sios mboten? Gak. Loh, Kok gak? Aku yang njaluk Dewan Pertimbangan DPD to. nggih. Hah? Dewan Pertimbangan Dagelan. Rakitang sedelo. Ana to, ana to. Lah, Sapa, Bah? lho piye to? Iki enek dagelan kondang filme viral. Wah, Siapa, Sinten ya, Pak? Doyok Kadir Makelar Ndelogok. Monggo. ayo diaturi sisane ya. Ayo, ayo, Mas. ayo, Ayo Mas Dodo. Mas Kadir. La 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngapunten Pak Dalang. Nggih. Niki kula mboten enak kali kirun ngomong niki wau. Ngomong napa? Mosok bintang film terkenal filme Makelar Ndelogok ngono piye? Karepmu ki opo? Nek ngomong sing penak ngono lho. Coba balenono. Maskermu ireng ta? Maskernya ya putih kok kuwi ireng iki. Topeng boyo. Kowe ki ra usah tek muni masker. Mbok kowe ngomong kulitmu kok ireng ngono lho. Lho nyadari ya wis. Oh ya nyadari sik tahu lah ngono maneh jajal makelar apa mong. Pengen roh. Lah sing bener makelar apa? Makelar Ndelogok sing bener. Lah iya. Makelar kodok. Makelar kodok. Lah iya sambutan. Nuwun sewu lho Mas Kangkong. Nggih, pripun? Mas Darmono, Mas Tunjung. Nggih. Niki selawase kan ndagele Sri Mulat. Nggih. Bintang film. Mlebu wayangan nggih nembe niki. Niki wau termasuk kesasar kula, Dik. Oh. Niki termasuk beda alam kula niki. Oh, mlebu Niki alam lah, mantap. Alam penasaran. Biasanya kan alam Sri Mulat, alam film. Lah, Lagi alam wayang lagi niki. Kira termasuk manusia alam gaib. rumangsamu aku setan ngono. Ngomong sing enak alam gaib Iki alam neng gaib. Solo. Iki enake le nyebut piye? Mbah Doyok, Cak Doyok, Mas Niki Doyok. Kadir. Ini Mbak Kadir. Cak Kadir. Wah Doyoke iki mboten enten. iki rabek. Orang tahu nonton. Wah, biyen iki zaman cilik dhewe Kadir, doyok Iki wis. Kadir to? Nggih. Dalange telu sing ngomong sapa tak goleki sing ndi iki. Oh iki Kadir sing ndek remah ngono kae to. Lho, Wis Mbah ya. niki mboten sing nduk remah, Dik. Lah oh. Kadir sing sate. Oh. Sor meja. No ulane Dik. Terus? Yo gelo wis carane. Ciri wanci woli gawa mate Dik. Modar karepmu kok. Monggo sambutan. Ya. Leh kok iso Iki di asline Kediri. Kediri. Paling ora ya kok kenal Rudi Gareng, kowe rak kulino basa halus. Iki Solo, Banyumas, Solo, Jogja. Aja nganggo tak Iki- melak ngocak mundure mun tak ngocak Ora mundure. paham. Neng bayi. Lho, Remale. bener aku iki wong Kediri Dik. Aku mulai cilik iki wis blakraan. Sobo Surabaya, Blakraan Bondowoso, Jember, tekan ndi aku iki. Oh. Makane nek aku dikongkon basa, aduh repot aku iki. Aku wani langsung ae. Basa halus, basa halus. Basa halus ya apa sih Run kirun. Wong kanyane Dik, nyuwun sewu nggih Dik. Oh. Iki penggemari ludruk mula petuk Apri karo Mimin langsung ditarik. Nek kene ra jalan deh. Nek calon Min kowe pengen digasak iki apa piye? Makane ket mau tak lirik iki kaya anggota ludruk arek ya. Tengerane apa? Tengerane apa kok ketok kaya anggota ludruk? Tengerane. Lho iku lho, lon alise ketel jenggote maneh ketel iku. Kok jenggot. Oh. Wong wedok kok jenggoten kok ya. Wong wedok kok jenggoten iku sing kene. Lah sing iki. Gurung sing kene-kene Dik. Ayo basa alus sambutan. Bentang nembang bodo. Teng Solo lho niki. Solo. Niki teng Basa pundi niki? halus. Solo. Solo. Gugange wong halus. Oh, wong Solo. Wong Solo. Tahu nesu karo bual jinah. Iya. Rimen. Pekarane kan viral-viral. Malam Minggu kutha Solo pancen rame. Lah we nesunya apa? Ya nesu wong buwal jinan nembange malam Minggu kudu Solo pancen rame.
Aku nang Solo. Terus Tekan kono sepi. lah awakmu njujuk ndi? Loh, lah iya tekan Solo nang ngene Sriwedari kono. Kok sepi? Sebelum dari wis ganti kok. Loh, gak ngono nih aku tekan kono jam 2 bengi, Dik. Oh, Makane sepi. Jawa. Ya. Aku masih ngene. Loh, kowe percaya nek aku iso Jawa? Percaya? Iso, Pak. Percaya? Percaya. Bener. Ibumu rak Jawa to? Tapi percaya nek aku iso basa. Percaya Dir. Percaya ya wong gendeng iku. Wong gak tau cara Jawa, tapi tak ya wis tak isak-isakno ya Dik ya. Nek salah ngapurane kabeh ya. Uluk salam sik. Duh, kok ngomong salah dhisik. Heeh. Salam udah salat. Hati-hati iki 75. Oh. Wis rada budek. Oh iya. Wong salam kok ya salat. Anu Bah, lo dengku rada suwi ternyata ya bener iki kaya Kadir anak bae Pak Dianom kae ternyata ya. Persis. Gianto to. Heeh, Gianto. Enek sing rupane padha aku, Dik. Enek. Sapa? Masa? Ono. Sapa jenenge? Aku tak wene fotone. Mbok kei fotone terus digawe apa kene tak suwek-suwek gini. Lah apa madani aku. Ayo. Sambutan, Bismillah. ucapan selamat. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para rawuh ingkang minulya. Weh. Ya. Bener. Ya. Ya, bener. Gandeng kawontenan dalu menika mboten nyekapi. Wah. Pramila Iki karcis ingkang sampun Sik. kapundhut Iki- kaasta kundur kangge mresani benjing-enjing dalu. Cak, iki acara apa? Heh? Oh wayahan kaya ludruk. Acara apa iki? Apa Obongan. dikarciske barang? Kita apalane omong kuwi kita. Lah paling deloke toprak Kurwayu budaya nang alun-alun. Lah kuwi ae ngapalne ning gone ketoprak ngono aku. Oh tak saiki tenanan aku tenan. Ya, ya. Tenan, sumpah tenanan, Dik. Ya. Mugi andadosaken kawuningan panjenengan sedaya. Gandeng kawontenan boten nyekapi. Baline. Pramila karcis kaasta kundur kangge mresani benjing-enjing dalu. Wis aja sambutan kowe. Rasa Bisane mung kowe sambutan. tok. Isone ya kok kuwi tok. Lah wong iki ngapalne petang dina nonton ketoprak aku. Lah apa aku mbok kongkon sambutan cara Jawa iku. Wong isane kaya ngene. Ora apa-apa. Ya saiki sambutan cara Madura Cak, malah apik iki. Madura. Heeh. Loh. Baik tentang malam hari ini, ayo. Cik, lu, ayo. Dang. Ayo, ayo Cak. Tambah gak iso aku. Iki basane Dura nggo golek sandang pan. Oh. Mas Kangkong. Dalam, nggih, Mas Nggih. ya Mas kabeh dalang. Nggih. Nggih. Mas Darmono, Mas Tunjung sing Nggih. ini tidak hanya apa kuwi? Rudal apa? Joglomas. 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 Rudal Joglomas Makmur. Makmur? Manunggal dengan Jawa Timur. Amin. Wah, Ya. siap. Aku sing nang ngarep. Pokoke dalang ramelu tak corek induke. Ya terus dalang minta Darsono bareng. Nanti golek kesempatan di Nggih. tempatnya Kirun. Siap, Nggih, siap. Ngono ki sing di omah ya melok urunan. Nggih, Yo kae dhewe. Iya. Kula niki gandeng maju ping pindho niki mengke double 500 urunane niki. Ra melok aku gak sido. Oke, ayo Bang Kadir. Nggih, ben terima lain kasih ya Pak Kiro. Matur Terima nuwun. kasih. Matur Nggih, nuwun. matur nuwun, Nggih. matur nuwun. Monggo di Mbak Elisa. Mbak Elisa sama Ayo, Mbak Mimin Mbak Apri. Mimin Apri, ayo. Kabeh Mas, bareng. Mas, yuk. Mas ojo diplera. Ojo ditinggal kapribaden ketimuran. Bondo sing eling. Anjene bener kandhamu. Ini juga hadir secara cuma-cuma, Nggih. tidak ada komersial, Mas. Orang nganggo profit, orang Nggih. nganggo urusan. Ora bayaran berarti. Iya, Undangan, ora. nggih. Terima kasih Mbak Elisa kehadirannya pada malam hari ini. Sudah kewajiban Pak Kanggo nek kula. Nggih. Iya. Kula sebabnya jadi mantan juga. Mantan apa? Mantan rudal joglo. Weh. Oh, tak kira mantannya Cahyo Kuntadi. Do.
Jong ora melu-melu. Ora. Neng aku seneng nek ini ki. Senengnya apa, Sa? Soalnya nek tadi dalang aku urun. Oh iya. Ya yang kemarin aku urun 500 urung disusui karo Mas Tono. Terima kasih ya Sa hadir pada malam hari ini luar seneng biasa. banget Dalang Joglo Mas luar biasa. Nggih. Mbak Apri sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Pak Kangkong. Tambah cantik, tambah ayu. Matur nuwun. Nggih. Sehat nggih Mbak Apri nggih? Sehat. Sing ayu saya ayu, sing tuwa saya tuwa. Nggih. Laras. Rawuh jam pinten mau Mbak Apri? Kula dugi mriki jam 11:30. Oh ngatos sembah nuwun nggih, sampun Nggih. ngertos gubuk kula nggih. Sampun. Sampun ping pinten mriki? Oh kathah kula Oh, nek ngaten. gawanipun panjenengan. Nggih sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi lemas teles Gusti Allah sing males nggih Mbah. Nggih, sampun Karawan dipun panjenengan. niati menika sampun dipun dedikasikan bahwa kita gawan kotaknya rudal joglo. Mbak Mimin. Mbak Mimin, Inci. sudah minum obat? Kula mboten rabies rasa ngombe obat. Mas Tunjung. Nggih. Bahaya nggih. Iki ora beres iki. Aduh bahaya nggih. Mas nek raden-raden golek wong ayu menika ragate akeh. Heeh, terus Niku walian panjenengan sing tak ragati ngono pripun? alah wegah mong Nyaman-nyaman. ngesuk bae wis ngragati pirang-pirang. Aja ngarah Mas Tunjung. Piye? Kamu itu sudah mendapatkan jodoh yang sepenuhnya. Siapa? Pak Tengkleng. Loh, Iya iki. Loh, kowe nek dandan lanang ki upama ndek brengos kaya Pak Tengkleng lho kowe malah. nek kakong nek aku anodya. Di antara sindian lho, Jiro lu sindian 8, heeh ta? Sindian 8 bintang tamu, aduh bintang tamu ya sak penyusup kene ya, penyusup papat. Nyatane iki dari semua karakter suara sing tak gake lagu kok Mimin ya. Weh. Mbak Eka suarane becik ra digaweke lagu. Elisa pinter ra gaweke lagu. Apri kemenyek ra gaweke lagu. Ning Mimin kae kok madolke. Karo Pak Tengkleng kuwi. Pangsa pasarnya ketok iki apik. Lagune apa, Min? Lagune sebujur bangkai. Apri lho ngomong. Sia-sia. Wong iki kabeh bakale mati. Sia-sia. Aja wedi mati. Aja wedi mati sepete ndek sangu apa ora. Lho, kabeh khalayak wis mengakui Elisa menjual di samping karya dia kepandiannya. Nggih mboten, Dek Tunjung. Mas Tunjung. Weh Dek. Dek. Tunjung meneh. Terus ya toh, Jong sampean umur pira? Aku Heeh. 17 pi. 17. Mbak Mimin iki pira? Kula 50. Waduh banget separo. Ora apa-apa kok diajari bude. Ya, Aku nyambate Mbah no. Katuan. Mas Tunjung arep dirahapi kakung malah. Sinden Nggih. mistis nggih. Matur Monggo. sembah nuwun saged nyengkuyung kanca-kanca rudal joglo Mas. Nggih. Nah, saiki tetembangan ya. Tetembangan Mbak Elisa nembang kono. Nggih. Oh, ini juga ada hadirnya Mbak Eka Kebumen. Mbak Oh iya. Lah iki Ayo, mangan Banyumas Banyumas kok kok Tak kira mangan meneh Banyumas tuku kok. bladak e. Lenggeran wakil Banyumasan Gandeng ya. niki ra Tak kira- rudal joglo Mas. Nggih. Mengke Mbak Eka bagian lengger. Banyumasan. Oh ya. Saiki tembangan sik bar iki Solo lagi. sik. Ayo. Kowe Jogja, aku Solo, iki Banyumas. Banyumas. Laku Sesuk nek pindah ning Rembang Lewayangan, Mas Julang ya dadi podak dhewe. Iya. Iki limbukan di waktune ora to iki to? Mboten iki Aku urung entuk telepon entuk Ora entuk peringatan. soalnya lek punjul saka 30 menit turunannya tambah. Raki manut ketuane. Oh iya wis aman beres. acara rudal joglo Mas ngene iki enek bintang tamu siji meneh ngono. Saya regeng, saya gair. Sapa no? Sapa? Mas Gareng. Mas Gareng tapi sing mijil saking Gebang. Jane Kualat ngawur. Loh, kan riyen nate dandan Gareng. Tahu sambulan barang. Ki jane pelawak Banyumasan ciblek jane mau arep melu. Arep iku tapi gandeng wengi iki pentas ora sida melu. Oh, bener apa nyengkuyi. Kok jek kelingane Pak Purbo tahu dandan gareng. Tas ragen. Heeh, tak kira ki munggah gareng tak kira sapa sapa ngono lho Pak Purbo. Cuma sapi gawe-gawe. Nggih. Tak kira gareng Pariun aku. Ayo monggo. Monggo Mbak Elisa. Tembang napa Mbak Elisa? Ya. Telek ya. Nggih. Nggih. lagu. Terima kasih. Ayo berdiri. Jumeneng Mbak Eka. Ayo. Enggak. Diaturi lenggeran Banyumasan. Ya, Mbak. yo. Yo Langsung disupati. aja.
langsung wae saron lele Ah, ayo. iya. Eling-eling. Ayo, monggo eling-eling. Ayo Kok gentari sing Mas? melu. Apa? Ki pengandangku Banyumasan ora nyang. Ah. Karo Dita. Ayo Ayo kendangi masih Pak Dodo. akut ya lho. Mas Kendangi Dodo. masih akut. Mas Oh Dodo. yakut yakut. Oh iya iya iya. Banyumasan Kut. Iya. Mas Yakut, Ayo Mas Yakut. dalang bintang sinetron apa-apa. Niki wonten pesinden Lengger juga. Yang Ah. hadir dari Bang. Mas Dodo, Mbak Agnes. Mbak Agnes. Oh iya. Mbak Agnes Sekalian. Banyumas. Ayo ayo. Bu Mantep, Da- Ugi da- Rawuh. Dapuk apa ora? Nggih. Sapa, Jas? Bu Bu Mantep. Oh, Bu Mantep. Ah, Oh, Bu iya. Mantep sing ngasto sinden. Nggih. Nyupak banget. Juga saya ucapkan terima kasih rawe para kanca-kanca dalang, adik-adik dalang di SMKI maupun di ISI. Oh iya. Juga teman saya dari Blitar Ki Rudi Gareng ugi Ayah. Warang Rawuh. Nggih. Para Nuwun. adikku lanang putut ya ke Parangrawuh. Nggih. Matur nuwun putut. Bu Mantep diaturi nyindeni, Mas. Oh, Nggih. iya, oke. monggo. Nggih. Ki Monggo, Minto Budi Mantep. Minto Darsono. Darsono menikah Ki kalian. Minto Oh. Darsono Istri Rawuh. menikah. Pak Demento. Minto Oh, sekalian nggih garwa. Pak Demento. Bu Srini badhe nglanggar kian. Mboten. Badhe balet. Engko mimin do lalak wae. Ya Allah, malah nyawang gila. Ayo, Malah gumah. Ya. dadi urung, Mas. Ayo. Wis ora Kut? Yakut. Nah. Iya, Bude. Ya, ya. Eling-eling Banyumasan. Sudah semuanya ready yuk. Ready. Monggo yuk. Ayo buka saron. Yuk. Walololololol. Rakete goyang. Eling-eling kanca lawas ketemu maning eling ramane sapa eling balia maning ngeling anak bang urip nang ngalam dunya mane ngelingan aja melu mbokayun ala nangis bae janur gunung sakulon banjar patanan kadingaran kang bagus kasih tekane rama marah kadingaran gelombang anak yuyune berjuang yo anak putune para kanca apa pada ngerti anu apa boy ngaren kowe apa kowe wis ngerti kowe mangko tegas supaya kon pada eling kang bola tatalu tegese sepisan tatak rana pindone kowe temen kapling Lale, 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 lale. dadi siswa sing utama lemuding terang ramane marutu sabaning karang ya mas murah